Sampai delok Pak Yai kok kerja ora ana. Lah tapi dia anak sakmono bojo yo ora siji loro kadang papat. Donyane yo turah-turah kuwi apa? Sebab beliau zahid, ora seneng donya. <tik> Selanjutnya sifat-sifat mau kudu iso nemplek neng mausuf mau sufi di de awal ndw yang disifati ndw sifat kudu mlebu ning atin dhewe sing iso ngrenggeh sing pelajaran bingi sing sampean tidak takut sama sekali dengan apapun sampean kudu iso khudu dpdp kali Allah sampean kudu ini ini anak catatan duweni ati selanjutnya ati sing zahidan fit dunia konian alal yasir minha sampai kudu zuhud zuhud niku nopo ora seneng dunyo ora seneng dunyo ki maksudnya perjuor ora doyan satu sewu ya doyan zuhud niku ora seneng dunyo artinya tidak merasakan kenikmatan dunia indahnya dunia contohnya apa? ono wong sugih Om ayu apik bojone ya ayu montore ya pengpengane gaya kabeh. Ning ora ngrasake apike pajero, ora iso ngrasake penake alpat. Senajan tak urut-urut dawure alpat kuwi. Ora iso ngerasake spring bed. Ora iso ngrasake bedake antarane wedhus karo Sate pitik wis kabeh, sing dipandang apa Allah kabeh. Dadi ra Contoh mbiyen sampun kula aturaken. Mbah Hamid Pasuruan niku min auliyaillah. Bondone sugih. Bapaké Mbah Idris niki, Idris bin Hamid Pasuruan. Montore ya gondang-gondang, omahe na tahun taune Mbah Hamid pusat kota Pasuruan mampir mriku wonten lha ku yo sugih Mbah Hamid niku di dikondangke aulia e eh, Gusti Allah. Akhire wong kan geger sing wong liya-liyane. Wong kae duwe motor. Mbomo udud yo udud DJ ngrages ngono umpama dance sebagainya dan sebagainya. Akhirnya, ada rasa kecemburuan daripada kiai matur ninggon Jawa Tengah ning Mbah Mun. Mbah jare Mbah Hamid niku aulia ilah. Ilah, Saban percaya. Yo sak kawruan wong Mbah Hamid niku biyen tukang dodolan pit. Yo dodolan pit mblantiki barang ora. yo bu jenis. bukan ning dohir ae. Ya wis tas nesanane ngene. Iki wong zuhud ki tapi ra ngrasake. Okay. Sampean mara ning Mbah Hamid. Saka sarang kene Mbah Mun barang kan mobil-e yo akeh apik-apik. Sampean milih mobilku sing paling apik endi. Tak gawani gelas Neng gelas iki takai banyu, ojo nganti gelas iki wutah banyu ni yaw. Wis milih montor simpaling api? Sampun. Takai duit, pak njajan yoke njajan, pak udut yoke udut, neng aku sarate banyu ni gelas ojo nganti wutah. Wis siap milih supir simpaling angkles. Pak milih pak emap, pak milih sopo sing kondang-kondang. Pokang kaji roka ini dipilih supir yang gua ya. Orang mbak tak. Montornya ya lep. Ya mangkacang ini dugi, dugi mbak Hamid. Ya nyampe ke salam mbak Mun. Baru kui. Kenapa? Ini kan ngaturahkan banyak lah. Ya di cekal. Baru kui di belek. Ya sepada belek ini. Kau utah ya. Akhirnya beli. Lah tekan sarang takoni kali lembah Mbah Amun. Priye Kang? Mbah Amit. Ya ora ana apa-apa. kula bingung. Ya nek bingung ini tak jelaske. Sampai nalika ning perjalanan tak kai duit. Tak kon ki jajan, ki jajan. Nggih. Gitu bensin nggih. Para wong wedok ayu. Nggih. Jur selama ning dalan ki sampean ngrasake madang enak ora mboten kuwatir pri gelas nek kepancal kucing nek kepancal pitik wutah padahal amanate yai mate saking saarang nalika kula numpak mobil sing mewah gelas niki selalu tak cekelingaten kuwatir nek nganti jeglek ngaten kok wutah padahal nek cara logika ning arepan ning nggon pas lampu merah Wae ana Honda yo sing kera ana ana tulisan hello kitty tapi ora iso mandang kula, ora iso ngrasake. We sampean berarti ra iso ngrasake gebyaring donya penake mobil mboten. Lah kuwi atine Mbah Hamid pasuran ngono Duwite yo akeh, bojone yo ayu, omahe yo apik, montore yo akeh. ora seneng donya. sing jelas tak kalah dhewe tidak seneng dunung dunia maka dunia bakal ngoyak sampean nek sampean ngoyak goyak donya dunyane ya mlayu jeng entuk pira entuke ujroh misil kerja pacul ya entuke 80 ngerjoni macul nek borongan pol-pole ya pit 400 kuwi nganti rep tekan magrib disak kadang mangkat isu anak e, urung melek mulih anake wis turu sebab sing diburu dunia nek sampean wis zaid kono entuk yo ya, kono ra entuk ya ben sing penting masane udut-udut ngopi-ngopi turu-turu ibadah-ibadah bengi jungo neng Gusti Allah bukan karena aku pak njaluk anugerah Allah sing wujud rezeki ora tapi ridhane Allah wis beres donya teko dhewe kabeh aulia masyayih kuwi kerjane ngono saban delok pak yai kok kerja orang ana Nah, tapi dua anak sakmono bojo orang siji si Jiloro kadang papat dunia ya turah-turah apa? sebab beliau zahid orang seneng dunia lah, awliya atau pahlawan panglima pertama zahid ini saya dina Ali karamallahu wajah saya dina alih atine karo dunya sebab Sayyidina Ali berani ngentiko ad jifatun kuwi batang padahal nek sampean dulu sejarah Ali ngake koi Hasan Husain nyembelih untuk pira 100 Ali setiap korban nyembelih untuk pira Sewu. lha iso termasuk Zaid sebab bondo ra dipikir ana sekake mulakno sampai nek apa Sawane ning yai yo kerjekan. Nek rejekine sakmu yo kuwi. Ana murid loro teko nang yai siji wong duene telo digawa telo. Ditampa. Matur nuwun Lah murid sing kedua gawane wedhus. Ditampa wedhus sing telo kakke murid te sing teko sing kedua. Jur teko meneh murid e. gawane gedhang, nggo gedhang tampa gedhang mulihe gawani wedhus, monone wedhus. Terus berputar. Dilalah pas ketemu ning gawane apa? Aku gedhang, lah kowe Padahal gawane gedhang entuke wedhus, gawane wedhus entuke telo. Oh, nek aku naik, lah nek wong ngerti, posisi nek aku nggawa akeh entuke gedhi ora mesti. Ki orang ora ngono. Ah, saiki aku pak nyambut gawe. Pak tuku kae langsung ngene ngene. Ora bakal nek ora kejata sugih, ora bakal sugih. Lah, para masayih, para kiai ki ngono kae. Sampeyan delok sing sampeyan mok pandang kiai sing kondang. Kae kok kono thok kok duwit akeh. Apa rahasiane? Nek sing didelok salam tempel, ora ora jaminan salam tempel. Yakin kuwi. Sing didelok sing pandeng Gusti Allah, ora tempelan, tempelan kanggo apa? Sing tukang menton ya nemplak-nemplake <slide> ora. Hmm. Niku azahid maknane wong ora seneng donya, tapi donya ning sanding milike ndek ora dirasakke. Lek sampean sawae ka dipaniti di Gus kabeh Ben, orang tiba-antikus yang penting bisa tak mes, bisa tak matun, tiba-antikus ya porah, rakyat. Ini ku'ah jahit, latihan ini diwi, orang <tik> ini, so. Huda ini di silih, kalau tongguh, nabrak, remuk, le, porang boborok. Sama-sama, hati-hati, uwek, ya porah. Sama-sama, dikang, Pak Neng Larry, ini le huda ini kuwira, untuk duit porah. Ya duwe lah iki tak sangoni iki kiduk roko iki sing kiduk sate, iki sing pak kiduk nglebet saingoe kuwi azzahid ning nggon oh. <tip> Tapi <im tip> nek sing duwe nek sing duwe tapi nek ora duwe sing penting ikhlas ya wis disile sing penting apik kabeh kuwi zahid yae rada sithik-sithik po <imeles> <Orang marim. imelles> ya <tun> dirak. Sing intine azahid niku wong duweni donya tapi orang ngrasake donya. Lah nek wong fakir ra duwe kae-kae, rek kae-ke yo duwe azahid. Azahid niku wong donyane akeh ning ora ngrasake donya, niku azahid. Hmm, Pak Zaid aku ra. Wong oh dak ada pemumplarat Pak Zaid. <tun> Zaid ki wonge sugih duwite akeh, bondone akeh. jur ora dirasakke ilang yoban. ben dicukuki ya kok azahid brembang rusak yoban, mung biasa rusak go lah ono gantine kan <laughs> tadian azahid ctit kuwi sa puo puo